Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Legi 29 Mei 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak, adiyuswa suka bingah, adiyuswa suka bingah. Yesaya 56 ayat 50a. Nganti sira tuwa ingsun iki tetep panjenengani, lan nganti rambut ira putih anggon ingsun gendong sira kabeh. Para adiyuswa, tamtu kathah winatesipun, raga boten kiyat malih, kathah supenipun lan winatesan gerak raga. Perkawis punika kadangkala numusaken gelaning manah, nanging pangandikanipun Gusti ing Yesaya 56 maringi jaminan ingkang ngidap-ngidapi adiyuswa tansah suka bingah senadyan kathahing babagan winates. Yesaya 56 ayat 50a. Nganti sira tuwa ingsun tetep panjenengani, lan nganti rambut ira putih anggon ingsun gendong sira kabeh. Cedhak sanget kasetyanipun Gusti kanggih para adiyuswa, malah kepara dumugi rikma pethak panjenenganipun badhe gendong para adiyuswa. Tembung gendong gegambaran sih katresnan ingkang caket raket nyaman lan ngayomi. Kados dene lari kagendong dening ramanipun, tamtu ngraosaken bingah, ngraosaken ayem. Mekaten ugi para adiyuswa kagendong dening Gusti. Secara medis, manah ingkang kebak kabingahan minangka obat ingkang mandi. Suka bingah ndadosaken imunitas mindak lan maringi kekiyatan kangge raga ingkang lungkrah. Secara karohanen, adiyuswa ingkang suka bingah badhe dados paseksi kangge para anak putu. Esemipun para adiyuswa mbuktekaken bilih nderek Gusti Yesus ndatengaken raos tentrem nglangkungi sedaya kawontenan. Para adiyuswa, kados pundi murih njagi suka bingah tetep murup? Caranipun kanthi caos syukur ing saben dinten lan tetep fokus bilih gesangipun para adiyuswa tansah sinarengan dening Gusti. Malah kepara ngakeni bilih adiyuswa punika dede pungkasaning gesang, nanging wekdal mirunggan kangge adum kawicaksanan, katresnan lan ndongaaken kangge para anak putu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih para adiyuswa tansah suka bingah ing gesangipun lan kawula pitados ing raga ingkang winates ewa semanten paduka tansah nganti ngreksa lan berkahi para adiyuswa. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, langkung-langkung para adiyuswa ingkang dasak mangke nembe ringkih ing raganipun. Monggo Gusti paduka ingkang paring kekiyatan, paduka ugi ingkang tansah berkahi para adiyuswa. Matema ing pundiya kemawon para adiyuswa tansah suka bingah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Kawula pasrahaken Komisi Adiyuswa ing Gereja, Klase Sinode, Tabloid Adiyuswa, Wasita Adi lan menapa kemawon kaagem amri para adiyuswa caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula
siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci, makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.